Aku cek peranan iki, Bu. Lali apa to? Kurang nyangoni. Nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. Sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik kono ora ilok. Ibu to Mas. Ora matur nuwun malah njaluk ibu. Pak Bupati kan nganggep kanca-kanca. Ayo nyuwun sewu namung gojek niku wong dik niken pancen nggih bocah. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ora kapil to. Nah, ya nek gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Tak Pak Lipur makane. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu, mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Gendingipun Lestari Lintang Asmara. Ayo. Liyen Nduk, ndi Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Birgita ya apa? Birgita aja cek. Ayo nak, ayo. Semangat wis. Adikku wedok wis semangat. Ayo saya. Iya. Rong wedok kok tinggal sayang lho. Nek dandan ra ditunggoni. Mas, ya Allah, sama ini jangan kemari banget karo aku jana. Lah, piron ki aja pas nggon tengah. Bendi. Tunggu jatah iki rondo mirip. Iya. Aku merati ngono nih. Omong jare sama emang seneng niken saiki karo aku kaya ngene. Ya, nikene Mas Adimu kene mati busana wis bener bros barang ora pas nggon tengah. Aku mau. Wis ana benane. Wis kalau nikah itu piye? Ngelem-ngelem sama ganteng aku, Mbak. Sayang tak benake bocah iki. Mama. Ayo nek burek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye? Pateni susahe ben kare rasa senenge cah cilik iki kudu. Ayo sayang, mriki sayang. Gendong. Pak, Ngene iki lho. kandhane iki malah sentuk bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong lho ya. Lah rasane kaya ape derek lori ya. Ayo sayang. Sio-sio temen iki lho. Wah, roto tenan iki wae bulan. Majola aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Aku gendong. yang pengen sama iku adil. Wah. Loh, jare aku tak. Sayang. Bapak tenan iki, kuat tenan kok tenan. Sik, aku tak ning musala ape ngisa. Kok ning motola tak ape ngisak iki lho. Wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek aku jek peranan iki, Bu. Ora, jare merapi. Kan yo ora ro. Wis tengahi Mas Dulang, tengahi Mas. Piye piye awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih butu ngono wae. Angel to. Nek kaya yo padha bayumu ki nek kadung purik ngono kuwi iki isih. Jelas Mas. Mama iki mbek iki ae aku iki. Wes yo. ngono. Aku nek jujur nikah ning kamera nikah Lah justru kuwi aku mau golek iku kaya ilang. Dadi iki. masa yo nuwun sewu. Aku ki jejer wujute ki nikah karo Jolang. Lho nek kamera kok iso nikah karo asu ku piye to? Ya ora, lah pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek semine. Oh iya. Lah ngene kan Mbak Birgita ki putih, ya toh. Pamane bojone iki putih. Dadine anak sok yo putih. Putih
aku no. Karena kan kayak zebra. Blentong Ulang-uling. Malah unik. Apik anggere niliki kok wah kaya ulang weling ya. Bah iya Pak ya. Yo, diaturake. Ya. Bir kita karo genduk niken Nggih. Salitri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Ya, Cok. Oh
Seneng aku ngerti cah loro do rukun ngono. Nggih, nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya, nggih, Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. leres. Lek Mbak niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita iki pancen alus kaya atine ngono ya. Halus menyakitkan. iya. Biasane ngono, Bang. Ora. Oleh halus sing ngono. Lho, kok lek biasane halus sing ngono kuwi. Kan iki senangan iki menggiring netizen kok. Bocah bidan nah delokne ora. Jarimu bodoh amat, Mas. Lah ya wis do menggiring. Tak omongi, amat saiki pinter ra bodho. Ngawur. Dan Jangan bodho amat. Wis lenggah saiki. ya, ya. Lah, Pak. Ya, Bapak tambah cerita sik